عليكم ورحمة الله وبركاته. Halaman 1098, tengah. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma kanat hadhihi ta'ajjubatu taqtadi nisbatan naqsi ila nafsihi wadhalika ghairu la'ikim bil'arifin al-muhaqqiqin. Walamma kanat wan nalikane ono apa adi ta'ajubatu iki-iki kegawaan iku takotadina terapi apa adi ta'ajubat nisbatan naksi ing bangsa agen kekurangan ila nafsihi maring awa'i musonef wadharika utawi mengkono-mengkono ta'ajubat iku ghairu la'ikin ora patut bil'arifin kawan wong-wong kang ma'rifat Allah al-muhabbikin kang wis ahli tahqiq kang wis ahli tahqiq kang wis mapan ning makom hakikat lima kono barang fihi kang tetep ing dalem walik walik hadhi ta'ajubat bayani min ru'yatin nafsi saking ningali awake bamula khandati halihalan ngelirik tingkae nafsu babako ilan nutepi maha indalem sartane nafsu dan muhakiku utawi wongkan ahli hakikat ikulayaro orang ningali soko muhakik khairallahi ing sa'liyane Allah wal akhwalu utawi piro-piro tingkah kulluha sekabiane ahwal iku hasanatun bagus min haisu nisbatuha saking arah utawi nisbati nafsu akmal bangsaken ahwal boten nafsu ilaihi maring Allah apa mengko nekani sapa musannif lahu dikawlihi kelawan dari musannif am kaifa tahsunu ahwali am kaifa utawa kados pundi latah sunu boten saged sae apa ahwali piro-piro kawontenan kulo albatiniyatu kantong sobatin bantohiriyatu lan kantong solahir banyak utawi ahwal iku al-akmalu piro-piro amal as-solehatu kang soleh kang bagus wabika lan saking panjenengan komet lahir opo ahwal wailaika lan maring panjenengan ai sodarat tegese medal opo ahwal mingka saking panjenengan warojaat lan wangsul opo ahwal ilaika maring panjenengan dianaka krono setune panjenengan iku al maksud kang dimaksud biar lawan ahwal paman mongko utawi sapa wae wong iku tahat koko wis
nyoto mapan sopoman di makomil ma'rifati ing dalam makom ma'rifat ro'a mokone ngali sopoman ahwalahu ing kira-kira tingkaiman kulahu sabene ahwal ningali hasanatan ingkang bagus ni wujudi kiamiha krono wujudi jumenenge ahwal billahi lawan Allah warujui amriha lantarine perkarane ahwal ilahi maring Allah. Walamma kanat hadhihi ta'ajjubat. Ta'ajjubat ingkang disebut wonten gangsa tempat ingkang kula serati A, B, C, D, E pingenane. Hadi ta'ajubatku merasa heran, gumun. Sing pertama ta'ajubat musonef niku Asy-Syaikh Ahmad Ibn Athaillah Sakandari. Di dalam doa dengane matur bagaimana aku berperantara kepadamu dengan sesuatu yang mustahil akan dapat sampai kepadamu. Ini bagaimana, aku merasa gumun. Mosok sakit kalau nganggil lantaran barang sing mustahil sakit wusul datang panjenengan. Ini satu takjub yang pertama. Apasipun sesuatu sing mustahil sing kangge lantaran nyedek maring Gusti Allah, wusul maring Gusti Allah niku jenenge fakir. Napa saged fakir itu dan melantaran nyedek panjenengan. Lah kula kok ndonga dateng panjenengan kok nganggo lantaran fakir. Niki jenenge takjub gumun. Nggih. Paham to, Pak? Lah seharusnya bagaimana? Seharusnya nek pengen cedek maring Gusti Allah, wusul maring Gusti Allah lantarane ya Allah. Kalau bapak nek pengen waras saka ngelu, jaluk Gusti Allah lantaran budrek saged. Kapane loro gergesen campur watuk. Kalau bapak pengen waras, nek mung pengen waras ngono wae, jaluk Gusti Allah lantaran disuntik niku saged. Budret niku makhluk. Disuntik niku makhluk. Nek namung persoalane pengen waras saking sakit, niku ngangge lantaran niku mboten masalah. Yeah. Mboten masalah. Kalau bapak, kalau panjenengan duwe perusahaan sing gedhe, pengen perusahaan niku dikenal nggih sampai sak negara Indonesia nasional. Nganggo lantaran nopo? Nganggo lantaran iklan teng TV.
Iklan teng TV niku jenenge lantara, perantara. Untuk bisa mencapai perusahaannya dikenal se-Indonesia. Niku hal biasa, niku makhluk. Jadi perusahaannya dikenal se-Indonesia niku makhluk. Iklan niku makhluk. Oh Bapak, nek pengen oleh duit kathah, pengenane enten profesor doktor ceramah dan muada'ah mu'alimin. Jadi nuwun sewu, ceritane profesor doktor niku nyeritano inul. Inul niku yang baik ditanggap teng Malang teng satu perguruan tinggi niku tiga laku mintanya tuh 150 juta tiga laku 130 juta sak puteran bokong tok niku 50 juta rong puteran bokong 1 juta telung puteran 150 juta itu berarti pengen menghasilkan uang 150 juta dengan perantaraan muter bokong. Itu biasa, itu makhluk. Ingin cerita no sudah sampai di sini kemerosotan akhlak bangsa Indonesia. Padahal seminar niku ngundang profesor doktor dari Jakarta. Niki pro bapak sak makalae nggih sak sangune sak napa jenenge tiket kapal terbang hanya senilai 2,5 juta. Profesor doktor seminar 3 jam hanya 2,5 juta. Inul sak puteran bokong hanya 5 menit 50 juta. Oh Bapak, ilmu regane kok murah temen, tapi nek muter bokong kok larang temen. Oh Bapak, itu jenenge perantara. Gua pengen ngerti ilmu, pengen menghasilkan ilmu. Perantara kok perantarane gelem ngaji. Nah, niku hal biasa. Bapak pengen kenal arek wedok perantarane SMS. Iku biasa. Tapi nek pengen wusul maring Gusti Allah Subhanahu wa taala, pengen ketemu Gusti Allah pengen ningali zate kusaku sinenge wusul kok lantarane ngangge makhluk iku barang mustahil. Bro Bapak, napa malih pengen wusul Allah lantaran nganggo pacaran. Ditambah ke iso blas awas-awas ngene. Baik, bro Bapak iki mulane merasa heran napa kok kula niki pengin wusul jenengan kok lantarane gak kanggo kefakiran. Nah, seharusnya bagaimana? Seharusnya nek pengin wusul jenengan lantarane nggih panjenengan. Iki takjub yang pertama. Takjub yang kedua, bagaimana aku menyampaikan atau wadul-wadul kepadamu hal keadaanku. Padahal hal itu tidak samar bagimu. Ora samarku, ora kok ora diweruhi. Bapak, wadul-wadul ya Allah Gusti.
kula niki mun luwe mun tigang dinten Gusti. Nggih. Kula golek utangan mrono mrene mboten nangsa utangan Gusti. Kula njaluk-njaluk malah didoni tiyang Gusti. Iki jenenge wadul-wadul. Kula apa wadul Gusti kuwi? Wong apa wis ngerti kok mbok wadul iki. Niki jenenge satu keanehan, ketakjuban. Allah wis ngerti kok mbok wadul iki. Iki ora apa-apa. Jadi Allah niku maha tahu, maha mengetahui keadaan hamba. Lah seharusnya bagaimana? Seharusnya enggak perlu wadul-wadul. Nggih. Mboten usah wadul-wadul. Lah saling terus pundi? Yo nyedhek awon niku ora diwehi. Nggih. Para ikhwan, para bapak, ana anak wadul-wadul ning wong tuane, Bu, anu Bu, pedhaku wis rusak, Bu. Ngono. Klambiku wis samoh, Bu. Sepatu kura kena digawe Bu. Oh ibu ibu sabar bagi wadul. Terus sama dul wadul api oning ubumu. Wah diwehi. Semangat kita datang Allah Subhanahu Wa Taala. Rasa wadul wadul cedek oning gunegusya Allah. Takwa oning gunegusya Allah. Engkau bakal diparingi dewe gunegusya Allah. Engku sawu ngerti kok diwaduli. Lha nek awakmu gak duwe iku mergo ya tingkah lakumu sing cara manungsa iku nglarakno Gusti Allah. Oh Bapak. Pengen dihormati mek Gusti, pengen dimulyakno, tapi Gusti Allah diwaneni. Wong dilarang selingkuh, malah selingkuh sedina ping telu. Dilarang judi, ya malah dadi bandar. Jual jaluke muluk-muluk. Nggih. Cara ngoten nggih, sinten sing gelem maringi niku sinten? Upama diparingana ya diluluwe Gusti Allah. Lah, carane niki bamayyattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqahu min haythu la yahtasib. Nopo kok takwa maring Gusti Allah yaj'al lahu makhraja. Perintah Gusti Allah lakonono. Dikon ngaji-ngaji yo. Dikongkon salat tepat waktu salat to, dikongkon jamaah jamaah. Enggih. Duwe bondo wayahe zakat yo zakat to. Nek ana wong perlu ditulung yo tulung, ngono. Iku jenenge takwa Allah. Ya ja'allahu makhraja. Allah memberi jalan keluar setiap kesulitan. Mboten usah kesulitan dilapurno Gusti ya Allah, wanu wanu wanu. Cara aku dadi Gusti Allah, sapa sing gak ngerti? Aku wis ngerti kok mbok lapuri, lha apa? Kok dereng disukani Gusti lah dapurmu. Iki masalah kengken takwa, nggih. Mualah wani Gusti Allah. Sapa sing takwa Gusti Allah ya ja'al lahu makhraja, diberi jalan keluar setiap kesulitan. Wa yarzuqu min haitsu la yahtasib, akan diberi rezeki dari arah yang tidak terduga. Rezeki niku sak temene nggih mun dipersiapaken, disiapaken oleh Gusti Allah. Katon jupuk mboten mawon lho. Loh, kantun jupuk niku kula sampean kabeh gak aruh jipuke liwat ngendi. Nah. Tapi kapane takwa Allah mboten repot. Rezeki iku mboten repot. Nggih, sampean teng pasar mesti nampa rezeki. Sampean liwat sawah mesti oleh rezeki.
sama nyemplung laut mesti oleh iwak. Mboten sulit. Lapangan kerja niku sangat banyak para bapak. Sing penting ku jalan keluarnya bagaimana. Lah supaya jalan keluar yo takwa ning ngene Gusti Allah. Lapor-lapor wadul-wadul. Ya Allah Gusti, kula duber-uber nggih. Kali wong sing utangi kula sapa? Yo Bang Srintil. Salammu dhewe. Lapor-lapor. Mono bapak nang takwa maring Gusti Allah. Perintah Allah kang dilakoni sembahyang aja fardune tok. Bar fardu tok asalamualaikum pelencing nggih. Gak gelem wiridan. Man laisa lahu wirdun fa wa wirdun. Sapa sing gak gelem wiridan bedes. Nggih. Bahwa nanti dawuh ngaten Habib Abdurrahman As-Saddaf juga mengatakan begitu. Nggih. Dikutip kali Imam Nawawi, dikutip kali Syekh Abu Bakar bin Muhammad Sato At-Timyati. Dawuh ngoten man laisa lahu wirdun fa wakirdun. Wong sing gak gelem wirid iku bedes. Nggih. Masyaallah. Oh Bapak. Salat ya fardune tok. Ngono wis sunat-sunate ilang. Nggih. Wangel. Rukuk mesin subhanallah a'la ping 3. Subhanallah. Wis sing tidal. Itita rabbana lakal hamdu. Tak ngoten sak tutuke. Rabbana walhal ham karautuk. Tapi ya sunat-sunat ya ditinggal. Sunatnya ditinggal. Jare ini halah kadar sunat. Nah ini persoalan ngeremeh no syariat. Walah kadar sunat. Qobliyah ba'diyah gak dilakoni kadar sunat. Sholat duha gak dilakoni kadar sunat. Ini persoalannya. Gusti Allah dawuh kau lakukan ibadah maring aku nganggu ibadah-ibadah sunat sing sempurna setelah perdu aku dadi mripate nek dheweke nyawang, aku dadi kupinge nek dheweke krungu, aku dadi tangane nek dheweke tandang, aku dadi sikile nek dheweke mlaku, kapan dhewe njaluk pasti tak paringi. Kapan dheweke njaluk perlindungan pasti tak lindungi. Niki lakoni ibadah sunat niku. Kobliyah ba'diyah ditinggal. Nggih. Masyaallah. Salat witir Kanjeng Nabi Mekas bekas sahabat aja sampe ditinggal witir, witir ya ora. Ngono lapor-lapor Gusti kula ujian mboten lulus Gusti. Sapa sing gak ngerti? Kon mepet Gusti Allah ora gelem. Ya apa usah ora usah wadul-wadul, Gusti Allah wis ngerti. Apa sing diridani Gusti Allah lakono. Aja sampe sing dilarang Allah dilakoni, aja sampe. Anak niku mboten usah njaluk-njaluk teng ibuke. Kapan ibu ngongkon anaknya mesti tandang. Ibu perintah nak semeng jamaah ya nak nggih jamaah. Nah, utang ibu umbang ya nak. Diumbah. Ya suwe-suwe katok ibu numban ya nak diumbah. Nek esuk-esuk nyapu latar ya nak nggih. Cetik geni nggih. Masya Allah, orang usah jaluk. Orang ngeten bu, gak? Pendek butuh kalung pinten 100 gram itu kok no. Butuh gelang ya 50 gram itu kok no. Jula jaluk mudal wadul disentak ibu tapi laku ni ngelarak no hati ibu. Enggak dipikir, awak dhewe itu dipikir.
Nah, para bapak dosmundi ta'ajubat yang kedua. Nggih, dosmundi kula kok wadul-wadul Gusti. Padahal panjenengan sampun ngertos. Ini artinya Allah sudah mengetahui keadaan hamba, oleh karena tidak seharusnya wadul-wadul. Nah bagaimana? Yusopo sing diridani lakonono. Nek sing diridani dilakoni Allah demen. Nek wis demen Allah dadi mripatmu. Tegese apa? Mripatmu dijogo mbek Gusti Allah. Gusti Allah dadi kupingmu, tegese kupingmu dijogo ambek Allah. Gusti Allah dadi tanganmu, tegese tanganmu direksa Gusti Allah. Gusti Allah dadi sikilmu, sikilmu direksa Gusti Allah. Nek awakmu njaluk pasti diberi, mohon pertolongan pasti ditolong. Nah niki. Wis tamatan perguruan tinggi, pun salat sunat, talak sunat karo. Masyaallah. Lah mau kulirmu sampe tuwi. Orang dilakoni malah membantah syariat. Nomor tiga, ta'ajubat yang ketiga, merasa heran. Bagaimana aku jelaskan kata-kataku padamu, sedangkan kata-kata itu daripadamu dan kembali kepadamu. Bagaimana aku jelaskan kata-kataku padamu? Dijelaskan aku dijulain tureh no. Di penjaluk ning Gusti Allah, tafsirane tau. Insyaallah. Kula eling nalikane istighosah. Wonten tulung agung. Rumayatul salil tengah jeng kulon madep ngitan kulo ditimbali kengken jejer yai salil wuk gemeter gak karuan jejer mana bapak kepadan dungo tau wawat tau enten sing dungane nganggo hizib nasor. Nggih, jamane persoalane Gusti Ridian niku. Nggih. Wanti sedang fisip Nawawi. Enten nganggo fisip Bahar. Wanti sing tumo tuku niku dumo napa tau apa tau. Sing paling akhir Romayatul Jalil. Nggih. Masyaallah. Rai kutumane Allahumma anta maksudi. Baridoka matlubi aktini mahabbataka wa ma'rifatak. Ini kita cuma ya pendek cendek. Allahumma anta maksudi Allah Gusti pengen ingkang kula maksud. Ini pun cukup. Jadi maksud Gusti Allah ku apa sih dadi karepe nek Gusti Allah wis nampani, Gusti Allah wis ngijabahi mboten sulit. Uliane duwane tuwa-tuwa wis seprapat jam. Entar sing 10 menit. Kan dungane kan giliran. Jadi lek ndungku apik-apikan donga. Di fase-fase. Buri dhewe ya isir Allahumma anta maksudi marito kama tulubi. Artine mahabbataka wa ma'rifataka wis al-Fatihah. Oh bapak jangan datangi datang yai. Anu yai nyuwun donga yai. Mboten mawon pun cekap. Niku biasane ati sampean gelung. Suwan yai, yebo yai sapa? Biasane akhir suwan mesti jangan nyuwun donga. Nyuwun donga yai. Nek yai gak ndonga sampean guwelo. Gelung. Yai ku medhit jaluke donga gak diwehi.
Kula kapan sowan Romo Abdul Jalil badane njaluk donga mboten ate diparing. Mboten mawon Yai. Kula mantuk. Ya setiap sowan nggih, kula gadah hajat napa pengin ngertos bab napa kula sowan badane cekap nggih. Kula pamit nyuwun donga. Mboten mawon Yai, mesti ngoten dawuh Yai Jalil. Aku krono kula sampai ora paham, ora ngerti. Nek kiye gak gelem donga aku sampean ora paham. Kadang-kadang sampean kutus ngelokno awake dhewe, rusuh pe atiku. Njaluk donga yae gak diparingi. Kesalahku opo? Kadang nangis ning omahku jungkel-jungkel. Nggih. Lah kok bu kok nangis jungkel-jungkel sampai bantalmu kepuah pula apa lu nyaluk donga Yai gak diparingi mbuh dosa apa sing tak lakoni kok gak diparingi kok kandhane Pak ndongakno dulurku sing mandi nek wonge gak ana ngono lho nek wonge gak ana donga iku mandi. Nek wonge ana iku ndungane digawe-gawe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ham. Iku riya. Kula ge ngerti, ge pantes-pantese tetep njaluk donga. Ora diparingi kula paham. Wasabatun la yarud dungohu da'watahum madlumun walidun du somin wadu marodi wadawatun li akhin bilhaibi sumanabi li ummatin tumadu hajin bila kakudi wasabatun la yarud dungwahu da'watahum madlumun walidun tu songin wadu marodi wadawatun li akhin bilhaibi sumanabi li ummatin summadu hajin bidaka kundi ana wong pitu dungane gak ditolak ku Gusti Allah wong pitu ku nomor siji wong sing dianiaya ki mulane aja sok ngani ngoyo wong nek nyedakno mati. Dungane wong sing dianiaya. Walidun meloro dungane wong tuwa ndungakno anak. Mulane aja segan-segan, aja males-males ndungakno anak. Panjenengan sering supe ndungakno anak sing didungakno warunge. Warunge didungakno ben-bengi tahajud. Lah opo warung mbok dungakno? Anakmu kurang ajar kata mbok dungakno. Dungane wong tuane anakku mandi. Mboten saget Yai kula ndonga cara Jawa. Angge sampeyan gak paham Gusti Allah cara Jawa. Bahasa Inggris, bahasa Madura, bahasa Cina, Mandarin. Nggih. Mun sembarang. Malah-malah bahasane dhewe malah mantep ning ati. Ya Allah Gusti. Nek kula. Wah, penak bahasane dhewe. Oh Ibu, iki wong tuwa ndongakno anak. Iku ora ditolak nek Gusti Allah. Nomor telu dungane wong ahli poso. Nggih. Mulane panjenengan badhe biatan kekeken poso, Dek Yai, kon poso.
Wong ku nek ahli poso dungane mandi. Nggih. Nggih enten wong suwan teng yai 70 meteng yai. Supados saya nak kula terus mandi. Poso Senin Kamis minimal. Nek bengi tahajud arai didungakno. Wonten. Setajudin nggih. Niku ana wong sing diajar anake. Anake diajar dhewe, masyaallah. Setajudin tau, aja ngono ya, Pak. Anakmu diajar ku sakno, aja diajar ya. Terus mesti muakal ya. Mbak, muakal anak kula. Ngene lho ya. Poso Senin Kamis. Ya. Bengi tahajud anakmu wacana Fatihah ping 41 noten. Tungakno. 41 mesti nyengir. 41. Masyaallah. Oke. Tanduran ku iso apik tukule akeh panene nek diramut. Nggih. Nggih, berarti nandur pari didelok dhisik bibite. Bibite ku didelok. Iki pari iki pari apa? Apa beramu? Apa PB? Apa pari apa? Delok dhisik bibite. Iki bibit api apa enggak? Bayi dupeni sawahe. Bermoden ditandur terus ramutane. Mengke wae bagus. Kulo sampeyan sing dipangan halal, sing wedok sing dipangan halal. Bibit anak ku saka panganan. Sing dipangan ibuke halal apa ora? Sing dipangan bapake halal apa ora? Halal. Nalika ndelek bismillah apa ora? Lho ndelek bibit anak gak bismillah. Yo, diwangi mbik setan, aku titip ngono setan. Lho niku estu. Habis kaya Nabi dawuh setan ku dirinawok nyampuri menungso. Siji nyampuri gawe anak, nomor loro nyampuri pangan panganan. Ku jenenganku kok mangan kok gatik bismillah diyui mbek setan. Ya mesti wae awakmu koyo ngono kok nyui setan mbok pangan. Tapi nek bismillah setan mencelat para bapak. Di panganku bersih. Nah iki soale bibite biyen ku piye? Mulane wong sing alim-alim ayah-ayah ora patek ngaji tapi kok pinter-pinter. Wah anakku kok lah kowe ngawur gawene yo. Loro dengane wong tuwa nomor 3 dungane wong ahli poso. Nomor 3 dungane wong lagi lara. Mane sunat kanjeng Nabi muruki wong sing lara-lara ku sambang ana nek ana kesempatan. Nek ora ninggalne kewajiban. Ya sambang ana mudungakno. Bagi dungano gentisan jaluk dungo. Ora kok sing loro banjur Allahumma dini. Boten jenengan sing matur. Bayangan kok dungaten enggal-enggal saras. Enggal-enggal kundur saat di rumah sakit. Ngerti muni amin. Kok pengen dungaten ya Pak. Kulo sak bojo kulo sak anak turun kulo saged dadi wong Islam sing istiqomah. Wong loro muni amin niku mandi Pak. Nggih. Mandi. Papat mambeli mawada watun li akhin fil ghaibi. Dungakno dulur pinuju ora ana. Nggih. Mulane kapan aku njaluk nyuwun dateng yai didungakake kok mesti mun ngeten mawon yai jamaah. Nggih, mun bolak-balik niki para bapak, kula nate
sakit sangat meripat kulo niku. Nggih, kula tambahaken teng undangan niku sampai nginep 3 dinten. Diperiksa dokter ahli niku 3. Mastani tidak ada penyakit. Meripat kulo pun kuning. Ngaji dalu kacamata ireng. Sekolah awan niku nggih kacamata ireng. Pun sangat. Anu ini Pak, supaya dibawa ke ahli urat. Oh betul, tengah ahli urat Pak. Nggih. Masa. Nggih tembe niki kuwi kok kan katokan cekak. Kuatan cekak tanganku ditaleni, sikil ditaleni, ditarik. Ngedit ngeten diduluk urat-urate. Mboten napa-napa, Pak. Nggih. Urate sae. Itu kapan dokter mengatakan enggak ada sakit, ahli urat mengatakan tidak, ini mesti ada sesuatu yang lain. Kulo jagongi daya ku 5 menit mboten kuat mendrocok. Mocok. Nggih. Oh, Pak, padha sumanten Romo Yai Jalil. Nggih, kira-kira jam 7 kula dipanggil, dijak ngendikan sampai jam 9. Rong jam. Pada biasanya gangsa menit pun mboten kuat. Nun yai istirahat kula matur nggih. Enjing ditimbali malih jam 7. Dijak ngendikan sampai jam 9. Nggih. Mboten pun yai cukup pun jangan mantuk. Nggih, nyuwun donga yai pun ngeten mawon. Nggih. Mboten didongakno mboten. Kula numpak bis ning bis iki pun saras Pak, mripat kula. Lah iya to dokter telu arane gak loro, nyatane kaya ngono. Nggih bisa ngendikan to mbek yai. Masyaallah, teko bis wis waras. Nggih. Oh, niku jeneng wada watun liakin fil ghaib. Nggih. Waktu mboten enten. Nek pinuju berhadapan niki jenenge fil hadir. Fil hadir nek ndungakno daya wektu hadir iki rata-rata dungane digawe-gawe. Lho ben besekane amplop ben kandel. Nggih, jaja ndungo sing biasa-biasa kan gak gelem mesti al-Fatihah. Biasanya suaranya tipis malah jadi kandel. Oke, di fase-fase. Itu jenenge ngandung riya. Nggih. Teng salah hikam niku enten. Nggih. Donga di hadapan atau pinuju ora ono, iku apik ngendi? Apik sing pinuju gak ono. Iku sing gak ditolak Gusti Allah. Tapi jalan jalur dungo, piye gadon dungo, mesti gergeten dungo doain mati tu. Suma Nabi li umatin, baju nomor 6 dungane Nabi maring umate. Mboten ditulak oleh Gusti Allah. Si nomor 7 dungane wong sing kundur saking haji. Ning nek sowan wong sing kundur haji ku sing perlu dungane, aja takon oleh-oleh. Pundi Pak siwake? Pundi Pak kurmane? Napa sing niki ajuane ku? Mulane kapane sowan wong sing kundur haji salaman tek dan jaluk do. Ya asale mboten kok jenengan. Basaman ngono, ya napa niku kabare ngeten-ngeten ya napa teng niku kabare enten banjir, kabare enten napa, anu. Akhire bar ngono terus rokok-rokokan, ngombe-ngombe banyu zam-zam, mangan rawon. Bareng arep mulih lajeng dungane, lho kaset. Kemandene wis ilang. Di semua waktu durhaji ku tujuan utama dungo
bar salaman nang njaluk donga aja ngenteni ramone dhisik. Mulane sing paling bagus nggih nek sampean wis nunggu ning omah ngenteni jamaah haji rawuh, jamaah hajine disetop teng latar dhisik njaluk donga sebelum masuk rumah. Nggih. Nek mboten menangi nggih teng omah mboten apa, tapi nggih ngoten langsung njaluk donga. Ora kok wis ban sembuarang arepe muleh lagi njaluk donga. Wasabatun la yarud dumahu da'watahum madlumun walidundu saumin wadu marodi wadawatun li akhin bil ghaibi sumanabi li ummatin sumadu ajin bida kakudi. Nah, wong bapak niku wau yang ketiga, nggih. Bagaimana aku jelaskan kata-kataku kepadamu? Sedang kata-kata itu daripadamu. Dadi dungaku ngene iku yo atas petunjuk Allah. Ini juga nanti akan menghadap kepada Allah. Bapak-bapak, yang keempat, tajuk yang keempat, bagaimana akan kecewa harapanku pada telah datang menghadapmu. Ya, bagaimana kecewa? Kecewaiku permohonan yang tidak berhasil. Niku jenenge kecewa. Kecewa apa? Mosok jalu bantuan sak mene tok e gak diwehi. Kecewa. Kecewa. Loh bapak wong jenenge wong jaluk, wong jaluk ku yo ngerti yo wong jenenge jaluk. Nek jaluk ku nek kanggo kepentingan umum sae-sae mawon. Loh bapak kulo nalika bangun panti asuhan tahun 78. Pertama pondok sing kulo bangun panti asuhan dhisik. Bakto panti asuhan pondok amanah. Bar amanah pondok Muhibbin, bar Muhibbin Mardiyah. Terus Al-Fatah 2. Nggih. Nalika pertama kulo bangun panti asuhan, kulo suwan Mbah Haji Ilyas sepuh Balumombo. Nggih, Mbah Haji Ilyas. Dadi yang Balumombo yang tak pres mboten asing sinten Mbah Haji Ilyas. Kula suwun ngriku Mbah, kula badhe ndamel panti asuhan Mbah nyuwun donga restu. Nah, dalem Mbah gawe kepentingan umum koyok panti asuhan, koyok masjid, koyok liyane iku gak perlu donga kok le. Dados pundi Mbah, sing penting kowe wani sin cukup. Kowe wani sin cukup. Ya wani sin ora usah isin. Wong kowe njaluk ora kanggo awak, awakmu. Rata-rata Pak wong njaluk ngoten iku isin. Nopo malih ndang jaluk wane sing dijaluk. Wane iki disukani syarat jaluk aku lho Pak Haji kula suke. Omahe koyo kerajaan. Kula parane Pak nggih. Mobil mau nyewa lho Pak golek piyen. Ora duwe mobil. Jam 7 kula mlebu assalamualaikum ditemoni. Nggih. Wonten kursiku didualili terus ku. Nggih muntak mantuk wong didalili. Wadah madalili. Jam itu sampai jam 11 didalili tok. Ora duwe-duwe spesial pun. Batinku aku ini gak boleh dalil lah.
Kau kalau bapak itu jenenge wong jaluk. Maya alhamdulillah orang yang kudu sabar jenenge jaluk. Kadang-kadang gregeten terus kapok, wis aku gak mau golek dana aku mau. Ini soalnya nopo nggih niku kadang ngeten iki nggih. Sok isin pun sok isin. Pernah mubeng dulu asile gak cocok, wis kapok. Nggih. Oh bapak jenenge usaha. Yo nalika iku mungkin iku gak berhasil, ambek Gusti Allah ditunda. Nek tak gawe ngene iki wong iku kapok apa ora? Nek kapok kok juga semangat. Terus bapak kadang-kadang datang sekali yo gak ono asile, dua kali gak ono asile. Kadang-kadang tahu-tahu ning omah mulai dayo, nggowo dana, dayo nggowo dana. Mari kon jenengan niku kapan maca ayat manja'a bil hasanati falahu asru hamsaliyah. Wong nek nglakoni kebajikan satu akan dapat imbalan 10. Iku soalé ngeten, kula sampean nek nguwei A sing darat arep A balas niki persoalan. Nggih. Persoalane teng mriki. Boten wong aku wong miskin kok. Mbok wae duit 10.000, kok mbok arep-arep bali 100.000 kok ora jenenge rentenir. Gusti Allah sing maring ya mbok saka ngendi? Bar maringe iki 10.000, sing miskin iki 10.000, sing iku rondo garing iku 10.000. Lha kuwi balane kata. Saking pundi ya mbok kadang ada nggo dayo. Lah kok dayo ku ora-ora anu yae mun pamit nggih. Ndang ninggal amplop. Bareng amplop kula buka slet, lah kok cek 5 juta. Loh, kapan kok nggoyo? Ninggal cek 5 juta. Aja to sarep parok balike wong sing diweki. Iku jenenge rak napa Pak niku Pak. Wong anu niku wong duwe gawe niku. Oh ten. Nah, para bapak niki wau, bagaimana kok bisa kecewa? Loh. Ya padahal doa saya sudah sampai kepadamu ya Allah. Di seorang hamba akan kecewa apabila yang diminta tidak terkabul pada lahirnya. Nek jaluk-jaluk mboten terkabul pada lahirnya niku kecewa. Seharusnya tidak perlu kecewa. Karena Allah itu maha mulia. Allah itu maha dermawan. Dan Allah itu maha pemberi anugerah. Dan Allah pasti tadi memberi permohonan hamba. Pasti memberi. Hanya saja tidak selalu pas apa yang diharapkan. Namun yang diberikan Allah adalah yang lebih manfaat bagi hamba yang memohon. Niki pula balik kau terangkan. Wong jaluk ku yono syarat rukune. Syarat rukune ku ngenten dadi jaluk Gusti Allah iku yo dalam keadaan suci ngono lho. Mosok tas gelut ambek sing wedok ndonga. Urung adus. Wis sing apik adus dhisik bersih nganggo pakaian sing apik. Terus tentu wudu madhep ngulon niku tata kramane. Nggih. Masa Gusti Allah gak ning ndukur sing apik ndangak, tangane diangkat. Iku tata krama. Apa Gusti Allah ning dhuwur ora?
di mana-mana ada Allah. Yeah. Di mana aja kau menghadap, di sanalah ada Allah. Ndangak iku nuduno derajat iku si Allah, iku derajat luhur. Mungkin kok dhuwur panggonane, tapi dhuwur derajate. Ora bapak kaya wong mis, wong jaluk, iku sing apik iku sendeku, ambek ndangak ning ngene wong sing dijaluki, mek ngathong, iku totok ramane. Wong jaluk metenteng, ambek malah kerik pisan. Iki jaluk tak nodong. Nah, guru bapak, ini ketotok kromo, ya. Awake sing bersih, soko hadas gede, hadas cilik. Jaluke sing totok kromo, niate ibadah. Pulak balik, terangaken. Oleh ndonga ngelakoni perintah Allah. Nomor telu, awak iki ngeroso fakir, ngeroso butuh pertolongan Gusti Allah. Diparingi, mesti. Kalau Allah dawuh kok Allah mboten nanti mengingkari janji. Tapi kok mboten ketinggal-ketinggal terjadi paringi Gusti Allah. Sing diparingi orang mesti pas sing mbok jajal. Allah niku luwih ngertos sing luwih manfaati niku nopo. Niku luwih ngertos Gusti Allah. Jadi jaluk panjenengan diparingi tapi gak mesti pas sing dijaluk, sing diparingke sing luwih bermanfaat. Ki dumeh bapake wong luman, anake wong luman. Kok anake, emake wong luman, bapake wong luman. Anaknya si umur 5 tahun jalur sepeda motor Honda zaman paling mboten nerepen anake ndang matek ya ono 5 tahun mbak sepeda motor mboten nabrak kira yo dadi paringi sepeda sing modele kaya Honda tapi sepeda pancal. Lumatan itu jenis yang lebih manfaat. Oh bapak yang kan bucah cilik umur 2 tahun mulai omongannya cemriwo, mak duit sing abang sing jauh 1.000, well no sing abang tapi 1.000 niko. Bapak itu lebih manfaat dupeh luman wontone sugih arek umur 2 tahun duit 1 juta digandulno ning gulune. Yo ndang mati ana sampean kejegal wong. Masyaallah. Gusti Allah ku kasih sayang Rahman Rahim. Dadi nek Allah maringi apa sing pas njaluke gusaku sakno, engko gek malah ora manfaat. Gek malah bahaya. Lha kok jenengan iku ngempet hawa nafsu ku jiwa abot. Nggih. Kok upama sampean ndang jaluk sedan Mercy telek. Nggih. Padahal nafsu sampean kula niki isih kuat-kuate nafsu. Ya Allah Gusti, punyen dhuwit Gusti 1 miliar telek. Nggih. Aku gak ngandel sampean gelem ngaji. Temenan. Mesti bali terus. Nggih. Niku bisa to sakno ngene iku. Sakit-sakit mawon maringe tapi sakno iki ku gek sobone gek pantek kota terus dadi gek gulu. Sekusum gek gulu lho. Lan iki para bapak, dadi sing diparingno yang lebih bermanfaat. Para ibu lan para bapak, banjur sing nomor 5. Bagaimana tidak menjadi baik keadaanku? Padahal ia berasal daripadamu dan kembali kepadamu.
Para bapak niki lapor tingkah laku kula niki yok napa kok mboten saged sae. Yok napa kok mboten saged sae. Pada tingkah laku kula niku saking jenengan bakal nggih badhe sowan dhateng panjenengan. Kok mboten saged sae niki napa kok. Iku sing tak ajubat hal-hal yang mengherankan. Para bapak dan niki tiang niku nek sampun mapan makom makrifat niki sampun mboten gadah ikhtiar nggih. Mboten gadah ikhtiar, mboten gadah takbir. Takbir niku ngatur awak. Mboten gadah nggih. Lah napa sing dipilih tiyang bae tergantung apa sing dipilih Gusti. Niku hari maling fasanes kulo hampean sanes. Niku sampeku sing milih-milih. Nggih. Isih umur 20 tahun wis dikonsep uripe. Konsep aku seumur 20 tahun kudu tamat sekolah iki. Aku kudu S2. Umur 20 tahun aku kudu rabi anak ibu pati. Umur sak mene aku kudu di perusahaan ngene. Iku jenenge takbir. Ngatur dirinya sendiri. Ikhtiar berusaha, berusaha. Dadi awake dhewe diatur, diatur terus berusaha. Niku wong sing tasik syariat kuwi jenengan iki, niku biasane seneng ngatur ngoten. Nggih. Tapi nek wong sing ahli marifat boten menglundung semprong nang Gusti Allah. Mulane teng hikam dikandakno wong iku nek bodho unine besok aku harus berbuat apa. Tapi nek wong berakal, wong sing pinter, besok aku akan diperbuat apa oleh Allah. Takkan tidak nih buatan. Nek wong wong bodoh ku merencanakan. Nek kalau bapak wong bodoh merencanakan besok saya harus berbuat apa. Waktu niku kula nuwun pisa dateng Yai Jalil. Kita niku kantase wong awam Yai. Masuk mboten ikhtiar. Yo ikhtiar Yai Jamal. Dan biasanya kan enten program, enten pola hidup niku enten pola utawa damel bangunan kan enten konsep terus undi nggih. Nggih ya Jamal bengi melek dilu nggih. Rencane sing ngarepe ditandangi apa, tandangi apa dicatet wis ning buku bareng ngono wis gatik dipikir. Artine muni Allah Allah wae. Nek dipikir iku ati semenge iku mikir gamping, mikir waktu, mikir koral. Lah mau iku dipikir kapan? Koral harus dipikir. Ayo gawe tempe, gawe tora usah dipikir, gawe tempe ku rasa nganggu pikiran. Biasane wis ngono yo ngono ngene lho. Sebenteng disiapi dirine wis siap carane gawe ngene wis mari ditata wis blek wis kono mbuh sesuk ra dadi-dadi dhewe. Pangetun to satine iki zikir mawon tengene Gusti Allah. Niku mung syariat iku isih ikhtiar. Nek kapan wong ahli hakikat boten wong ahli hakikat garuh wong awake dhewe nek iki ra roh. Sesuk bakal aku tandang ngopo ya ora wer ora weruh. Mbuh bos esok aku diapak no mbek Gusti Allah ora weruh nggih. Ora bapak nggih. Jajal kita pikir, kita angen-angen. Kadang-kadang kita wis ngrencana mateng. Nak ni kodho sing wedok, Bu. Ngopo ta? Sesuk ayo ning Surabaya. Napa ya blonjo-blonjo wekal periyoyo. Okay.
Belanja-belanja apa, tuku apa, pekain apa-apa, kanggo anak-anak. Bon dinaknik naknik wis Bu, bengi-bengi nang turu Bu. Sekate njaluk ya. Dan turu wae sesuk isuk-isuk tani dan nang Surabaya. Wis ditata supir diceluk, nggih peralatan wis disiapkan. Lah kok turun mobil kring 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 anu apa iki? Anu Pak D kok tilar dunya. Rasido ning Surabaya. Nggih mboten? Ning mene mengkapan sambutan-sambutan nggih atas nama Sahibul Hajjah. Niku sampun direncanakan ingkang dangu. Pengin ngurmati jenengan sing sak sae saiki. Tapi mburi mesing ini manusia perencana, Allah pelak sana pancet menengono. Lha Bapak, nek wong ahli hakikat ku mboten terus sing tak tandangi ku apa? Apa sing tak dandangi ku sipate kurang, apa sing tak tandangi sipate lebih? Aku gak ngerti. Lha wong ahli hakikat niku mboten ngerti. Blas niku sing ngerti wong ahli syariat. Aku nek kerja ngene iki berarti kerjaku kurang. Nek kerjaku ngene iki kerjaku lebih ku wong syariat. Nggih. Jadi menurut angen-angen kok sama kabeh nek wiridan iku lho nggih bar maca Fatihah sadate ping pira nggih enten sadate kokon ping 7 enten sing sadate dikokon 41 akhir-akhir sadate kon ping 100 dikokon ping 100 lagi tumbuh telu wis weren. Loh, niku sedengi ngerti nek pekerjaan saya baca sadat ini ku kurang. Oh, ngerti. Namun selamat jandiliah ping pira? Ping 100 minimal. Mah ge oleh 30 wis leren. Iku ngerti nek ngene iki kurang, iki wong syariat. Dikon maca ping 100, wah kesenengan diwaca ping 150. Tapi pisan tok iku tok sak terus e sudo terus wingi wis tak luwi saiki tak sudo. Mboten tarifah niku. Tarifku iku ditutupaken kali yai iki wocong ping 100 wae, ping 100 wae, yo ping 100 wae sing penting istiqomah. 100 ku istiqomah, mergo titik istiqomah luwih apik katimbang akeh ora. Istiqomah. Ya satu siku sing istiqomah. Nek kadang-kadang krasa kurang, kok nggur 100 uga sing akeh ngono. Kula nggih takon teng yai, nggih. Yen takon kula teng yai Sodik. Niki yai pomo wiridan niku ditambahi 100 selawi napa 150 selawate, nggih. Napa kalimah thayyibah napa mboten kenging to yai Sodik kenek mar ditambahi kenek tapi nek wis mbok tambahi 150 sak terusé paling titik kudu 150 ora kok kaya nyaur utang. Nyaur utang itu wis iku tak sauri 150 dadi saiki keri-keri tak sudut tak sudut gak apa-apa wingi wis akeh kok. Mboten. Tasawuf itu adalah apa yang dikerjakan hari ini harus lebih baik daripada hari kemarin. Niku tasawuf niku mboten. Bapak Bapak, kadang-kadang wong mboten kadung seneng maca Quran. Langsung atap 10 dino. Barengono setahun enggak maca belas. Nah, kon Bapak niku wau. Nek orang-orang ahli syariat niku masih harus ikhtiar. Ora kene glundung ngate enten tiyang mboten gen kula buantah kula. Awak mau kujur gawe ning ngombe ngoten to.
tak duluk-duluk tarungono cihawang biasanya ngumbi minuman keras jadi ngunceng arah betuk barang lho yai penggengku minum keras itu saking Gusti Allah lho yai ngunceng arah betuk saking Gusti Allah kok kan kantor ngakoni mawon lho yai ini kan keresannya Gusti Allah batin kundas lho wali syariat wis durung nyelingkrik ning adat ahli hakikat. Lha niki wae bapak nek ngono ngaji kurang temenan niku. Lah kene ngomong ahli hakikat lha kok ditukne awake. Kok ngunceng arek wedok niku ora mikrosane Gusti Allah to ya. Sing lakok lalin dawuh Quran. Nek awak mau ngelakone api, akonono soko Gusti Allah. Nek ngelakone elek, akonono soko awak, awakmu iku syariat. Yeah. Syariat, uwelek diakono Gusti Allah. Nek api ngelakone awak dhewe. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yeah. Nanti dawuh biyen niku aturaken jenengan sak wenehe wong iku ana nglakone apik lakone ahli swarga bareng uripe kali sekilan la kok nglakone amale wong ahli neraka akhire ketekan nggih takdire Gusti Allah akhire mati diakhiri amale wong ahli neraka jenenge suul khotimah. Ana wong ku nglakoni elek bareng umure kari sekilan nglakoni amale wong ahli swarga tetekan pestene Allah mati husnul khotimah. Terus Sayyidina Ali ki wong cerdas, Pak. Cerdas. Ya Rasulullah nek ngoten napa mboten sing ijo niku awake dhewe iku mendel mawon. Mendel mawon. Mengke nek panjenengan digesakno sae ra sae. Wong iki tantang sae-sae gek wayahno gek elek. Kanjeng Nabi dawuh i'malu fakullun muyassarun lima khuliqah. Berbuatlah. Maka setiap orang akan dipermudah Allah untuk apa ia diciptakan. Kalau memang diciptakan untuk surga, yo gampang lakoni amale ahli surga. Maupun yang diciptakan amale ahli surga, cawone panjen cawone ahli swarga. Niku dilalah ngaji yo enteng, golek ilmu yo enteng, bukti wong tuwa yo enteng. Enteng kabeh jamaah yo enteng, apa enteng. Tapi ini pancen digawe Gusti Allah, besok kudu dileh neraka. Waduh, Bapak, Bapak dijak salat niku abote kaya nyunggi gunung. Nggih. Salat niku salahku kaya di gunung temenan pone budal ngaji wuh kaya wong diserimpung mongkon mlaku mabut lah senengane napa omben-omben nyekeli gitar wong ku suweneng ngoten niku suweneng oh bapak senengane ning lokalisasi lu pancen digawe Gusti Allah calon ning kono pancen. Nah, para bapak, niki jenenge ikhtiar. Ikmalu fakulun muyassarun lima khuliqah. Berbuatlah karena setiap orang akan dipermudah melakukan apa yang untuk ia diciptakan. Para bapak, dadi kapane wong ku ahli makrifat, wong ahli hakikat, niku pun nggih glundung napa kersane Gusti Allah. Enten seorang ulama wali Gusti Allah jenenge Asmu'i. Yeah. Jenenge Asmu'i. Usmu'i. Asmu'i. Mboten kok
warung nggih rojak cinguri asmoke. Teng ngendi, Pak? Nek warung nggih. Warung nggih rojak cingur. Ngono kok ditem diterusno cingure asmoke. Wong panjenengan pelawak, sampe jenenge warung ya melawak. Niki jenenge Syekh Asmuin. Jaweku dawuh suatu saat aku pernah keluar pergi haji ngliwati dalan Syam. Dalan Syam ku meliwati jalan ngliwati negara Syam. Syam niku Syria sak niki. Oh Bapak, perjalanan saking Irak liwat Syam datang Mekah meliwati padang pasir yang sangat luas. Niku ambek kanca-kanca nggih numpak unta, rombongan numpak unta. Lha kok teng tengah-tengah dalan dicegat, dihadang singa jantan yang sangat besar. Nggih. Ngedangi unta niku nek melakukan mboten malang lho Pak, kan mujur. Nggih, sitok-sitok burine sitok, buri sitok dadi memanjang. Dengar kok didandani kali singa macan kuwede. Oh Bapak, teng padang pasir sering kata singa binatang-binatang buas dijegati. Terus Syekh Asmu'i ku dawuh tentang tiang jalur sandinge, apa ganek wong lanang sing wani menghalu singa iku ambek gawe pedang, ambek gawa pedang, apa ganek hubungan iki apa sampean gak kenal ana wong lanang sing berani sing gawa pedang menghalo singa. Terus wong lanang sing dijak nomor niku muni ngeten, "Seh, nek tiyang jaler kula mboten kenal, mboten ngertos. Nek lare estri enten. Lare estri sing saged menghalo singa mboten usah gawe pedang enten." Ayo moro ning wonge njaluk tulung. Para bapak nyedhi sandingen ten unta sing dhuwure ten sekedupe. Sekedup ku mau mancilik ning gegere unta niku. Tiyang sing dijak ngomong Syekh Asmu'i muni ngeten, "Ya buniyatu. Wahe anak wedokku cilik. Muduna nduk, muduna nduk. Iku singa iku halaunen, iku guraen ben ora menghadang jamaah haji." Lajeng para wedok niku mongen meningetan, "Pak, napa ati dengan remen nggih nek enten wong kula niki tiyang estri, kula iku tiyang estri. Baju nek kulanku mudun sepedok kali singaniku pada singaniku singa lanang. Kulanku tiang estri, nopo saman tego to Pak, anak wedok kok pedok ambek singa lanang. Saman nopo tego. Nah, terus siapa nduk pun ngeten mawon, salam kulo nggih dateng singaniku. Salam saka bocah wedok cilik jenenge Fatimah. Fatimah bersumpah demi zat sing gak tau ngantuk, zat sing gak tau turu, kuwe ngaliyo. Aja ngedang-ngedangi wong jamaah haji. Wong wedok ngomong ngono, bocah wedok cilik ku durung tutup nek ngomong, sing aku terus mingkrih dhewe. Atik mingkrih ngliwati ngarepku yo ora lawo-lawo nyingkrih ngono wae. Banjur aku ngerti, yo ngene iki tanda-tandane wong saleh, tanda-tandane wong ahli makrifat. Masyaallah, para bapak. Dadi ngurak singa ku mboten usah kanggo pedang, mboten usah ditelorong, diurui salam tok. Nah, iki
Wong sing ngali makrifat niku tegese isih tetep nyekeli syariat. Mboten oleh nggih. Wong kapan wis ngali makrifat syariat ilang niku mboten oleh. Enten bocah nggih metuk ning mripate lanang, lanang iku singa, iku gak gelem. Apa maneh ndang padha-padha wonge tambah boten gelem. Lha arek margiyaku kok ngetak-ngetok. Yo ngene iku gak arek mugi pinjungkel-jungkel ki ngene iku. Nah iku syariate dicekel, syariate dicekel. Dadi dupeli makrifat ngoto syariate ditinggal mboten. Pak, napa sampean penak ati jenengan napa penak kula wong wedok petuk lanang. Ya senajan lanang iku si singa. Lah ya apa nduk wis salam kula mawon teng singa niku. Masyaallah, Bapak. Terus enten wong saleh cerita. Aku ning gone padang pasir petuk ana wong wedok. Isinom melaku sikil ora ana kancane gak nggawa apa-apa ketoke melaku iku riang gembira ijen ada para bapak jenenge guru niku koyok ngoten niku nggih nek jenengan pun nate haji koyok ngono jenenge guru nggih nggih nek nate haji paling-paling nggih tengene TV delok film nggih koyok ngono para bapak. Lha kok ijen nang edak iku ijen. Nggih. Mlaku lenggang mbek seneng-seneng. Nggih mboten duwe kanca. Terus kali tiyang saleh ditakoni, "Nduk, awakmu saka ngendi?" Jawabane, "Saking Kekasih." "Arep ning ndi?" "Dadi dateng Kekasih." Jawabane. Jadi soko Kekasih, nggih, berarti datang Kekasih. Artinya di mana? Sana Kekasih, yakni Allah, nanti ke sana juga mencari Kekasih. Siapa? Allah. Ditakoni, "Awakmu kok gak gresak ijen karo kancane ning panggonan sing koyo ngene?" Banjur terus banter no suara. Anak muda, Allah itu ngerti apa yang masuk ke dalam bumi dan apa yang keluar dari bumi, apa yang turun dari langit dan apa yang naik ke langit. Allah itu tahu. Allah itu bersama kamu terus. Tidak pernah Allah pisah dengan kamu. Meninggal dan Allah itu maha mengetahui. Hei, pemalas. Wong soleh sing takon dilono pemalas. Hei pemalas, wong iku nek wis ayem ambek Gusti Allah gak kerasan kumpul liyane. Nek wis ayem ambek Gusti Allah gak kerasan kumpul mbek liyane. Sopo wong sing golek ridane Allah mesti sabar ambek ketentuane Gusti Allah. Nek golek ridane Gusti ya kudu sabar. Duwe ujian ya kudu sabar. Duwe pikir ya kudu sabar. Nek pancen golek ridane Allah ya kudu sabar. Bar ngono wis ya cukup, bar wis ilang gak ketok. Habis itu sudah tidak pernah ketemu lagi. Ini kira bapak ceritane wong-wong ahli hakikat, wong-wong ahli makrifat. Niku panjen mboten kerasan kumpul kalih tiyang, enak menyendiri. Koyok manten gak seneng nek akeh wong. Manten ku nek pas ditemokno pun gak seneng akeh wong. Karepe no mikriyo kabeh, aku tambah bojoku dhewe. Semantan itu mengambil marifat aku tambah Gusti Allah wae. Ya, para bapak,
niki sedetik cerita nggih kados ngoten niku tingkae wong-wong sing saleh, wong-wong sing ahli makrifat. Dadi wong sing ahli makrifat sing pun mapan teng derajat ahli hakikat niku sudah tidak tahu dirinya. Apapun yang ikat kerja kerjakan iki sedaya saking Gusti Allah dadi ora ana sing elek. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi hurmatihim ba'amitna fi tariqatihim wa mu'afati min al-fitani rabbika bi barakatihim wa dina lahusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati min al-fitani rabbika fa'na bi barakatihim wa dina lahusna wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati min al-fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam talihi tardut wilayya inda hajati ilaihi alatun silihi ya rabbal alami. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam talihi tardut wilayya inda hajati ilaihi wala tunsilihi ya rabbal alami. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam talihi fardut wilayya inda hajati ilaihi wala tunsilihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.